gecekan Mas Liti. Nggih. Set terus tak uncalne rono tampani Masmu. Aduh. Kegedean. Bocah iki. Sorry, Dok. Walah remuk. Tangan iki epek-epeke ombo. Ha iya. Lho bok iki Kowe. Apa kowe ngrasa tak batin selentina. Apa kowe ngrasa tak batin selentina. Tampani Pit. Apa Mas Dujo kepareng minggah panggung adat sing wis kelaku ciri khas Ponorogo Blitar diaturke ya kaya ngapa dados tepat jam 00 jam 12 bintang tamu Mas Joki Tip Joko kepareng rawuh katur minggah panggung dados akan mengarep-arep ingkang sami mirsani wonten ing Dinas Ketenagakerjaan dan Transmigrasi Kabupaten Tulungagung. Leko Mas. Wilujeng dalu Mas Joki Dik. Spesial dalu niki sareng Mas Buto Darsono. Kasihan Pak. Yo. Yo ngene rasane. Wong kan lagi nampa pacoban. Yo wis mati. Sing lahir pateni nanging aku isih ora mangerteni. Mas Panji Asmoro Taiwan Wilujeng dalu. Dosaku nganti batinku loro rasane dosa ora ono sing ngobati amung sliramu cayuta ati-ati sekarang kan Indonesia. Sekar Gadung masih bersama Dujo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah Mas Minto. Nggih. Dalu menika makempal sareng panjenengan Suwan Dayi Tulungagung, khususan Saiful Kajat inggih dalu menika keluarga besar wonten ing Disnaker Tulungagung. Betul. Nggih. Mugi-mugi dengan wadah dan sarana dengan adanya dinas ketenagaan kerja wonten ing Tulungagung ini bisa memfasilitasi masyarakat Tulungagung ingkang lenggah mapan wonten ing mancanegari. Nggih. Sinten kemawon sing kepareng badhe tindak Leres. mancanegari Nggih. sebagai TKI Ya. menika saged nyuwun rembak utawi pituduh sang yang jelas wonten Dinas Ketenagakerjaan lan Transmigrasi Kabupaten Tulungagung. Leresipun kedah mekaten Mas. Nggih. Sebab menapa wong ki yen kepengin nyambut gawe entuk nafkah sing barokah, saya nggon papan panggonane kuwi genah, nggon sing terarah ya kudu manut karo apa sing dadi prosedure pemerintah. Golek dalan sing bener. Nggih, leres. Ora iki mau tembange panjenengan ki menambah nama Tulungagung. Ha iki to, sak-saged kula mengabdikan karya. Ya. Yang jelas hampir saya 15 tahun mengabdikan wonten ing budaya, 80% papan panggenan kula saged pikantuk rejeki nggih Piyai Tulungagung. Mawa tembang Terminal Gayatri Leres. niki jelas piantun tebih di luar kota pengen ngerti jane Terminal Gayatri ku Tulungagung sing pundi. Niki sampun kuncara Mas. Nggih. Terminal Gayatri sak menika sampun dipun rehab. Papan panggenanipun terminal nggih sampun wiyar, fasilitas untuk penumpang dan penunggu juga luar biasa. Mula kula ndamel Terminal Gayatri, mangke launching bulan depan ini ada surprise lagu terbaru. Wah, niki. Bojo loro tiga. No? Bojo loro ketiga. Mboten, Pak. Napa? Kula kok ngomong bojo loro ketiga, bojo siji rantek loro tiga. Tenane. Loh, ha iki, Pak. Siji mawon bingung lek ngentekke kok loro ketiga. Syukur lek kaya Niki kula nggih badhe ndamel, Pak. Ah. Napa, Mas? Niki judul lagune Jembatan Ngujang. Hah? Lah ya ngono ki jelasno nek Jembatan Ngujang ki akses transportasi iku paling tidak di antara Kabupaten Kediri. Ning jenengan nek mawi ajeng ndamel Tulungagung. tembang napa Jembatan Ngujang Nggih. kedah sowan dhisik lho ning Bapa Ribut. Sampun niki. Kula malah sakderengipun suwan teng ngene Bapak Ribut, kula pun ribut dhewe kalih bojo kula niki. Ya syukur. Ora kok ribut dhewe tegese Mbah Ribut itu kan pepundhen kono. Mbah juru kunci. Ya tapi lek aku lek ngomong nyambut kene nggone Disnaker kene iki Nggih. kula kelingan bojo kula, Pak. Ning aja ngantek kowe ning Ngujang lho, Mas. Napa, Pak? Napa, Mas? Welingku aja ngantek ning Ngujang. Loh, laki itu sudah termasuk masuk ke destinasi wisata Kabupaten Tulungagung lho. Ning nek Mas Jo kluthuk aja ngantek rono. Lah napa? Engko ndak dikira malah madake rupa. Lho kok madake rupa lah wong liwat niku kali keteke malah bagus keteke. Kok dipadakne kali niki wah jenengan pripun to. Ngoten lho, mulane yo nuwun sewu. Mula wae dhewe tinimbalan Piyai Agung ana keluarga besar Disnaker ki malah matur nuwun. Nggih, Pak. Niki Bisa malah mensosialisasikan dan bisa mengedukasikan bagaimana menjadi pekerja imigran sing tenanan ki piye. niki malah kula niku lek nyambut ge teng mriki niki padha karo kula niku ajenge golek ajar, Pak. Gini. Niki Matur Pak. kan tanggapan rada sepi to, Pak. Heeh. Niki bojo kula badhe budal teng Hongkong, Pak. Bojone sampean. Sebagai TKW, Sebagai TKW niki ngopeni wong tuwek niki ajenge ngopeni samohung. amin, Allahumma amin. Kok ngopeni sambung? Oh iya ya artis kono ya. Iya bener. ngopeni niki ajenge Nggih, mriko. nggih. Tapi kan niki sementara niki kan ngurus-ngurus suratnya kan dereng ngertos, Pak. Nek urung ngerti tindak ning Dinas Ketenagakerjaan. Nggih. Karepen diperjelas, prosedure kudu kaya mengkene ben ora kleru. Nah, kadang-kadang kan bingung soalnya lek teko kene iki wedi dipungut biaya. Ternyata oleh informasi bahwasanya lek ngurus surat ning gone Dinas Tenaga Kerja arep budal ning luar negeri itu tidak akan dipungut biaya sepeser pun. Bener. Alias gratis tis. Gratis tis, tidak ada pungli, Pak. Tidak ada. Niki jan tenanan ini akan menjadi contoh utawa barometer Disnaker seluruh Indonesia. Tepuk Luar tangan untuk biasa. Dinas Tenaga Kerja. Luar biasa kagem Bapak Kadin. Nggih. Bapak Agus ingkang kepareng minangka kadinipun Dinas Ketenagakerjaan. Saestu saya Bapak Agus menika panjenengan ngendikan piyambak to. Piyayinipun blobo. Bobo, Pak. Pak Agus menika kalih kula nggih pun plek. Nah, nggih. Pak Agus menika Iki
Blobo saestu. Kepala dinas niku. Sik tok. Sedaya. Lho, kok sedaya ndi? Estu Mas, niku lek nalikane panjenengan ngasto wonten kecamatan Rejodan sebagai camat niku dalu niki ngubengi sak kecamatan. Aku sing nyopiri. Pak Agus niku. Iya. Biyen Pak Agus ki ya track recordnya itu dulu tuh Pak Camat. Track record iki tanggane tergandeng, Bu. Nabrak cekelmu. Historine iki dulu iku Pak Agus tuh Pak Camat. Sudah sampai jagong ya. Wis, dan sekarang sudah menjadi Kepala Dinas Tenaga Kerja nggih Pak nggih. Ya. Alhamdulillah Pak Agus menika jan piantune hebat. Ini menunjukkan diguyu wong akeh. Kok iso Pak Agus menika iki leh munduting tanganmu Lah iya. Awake Sing cetha sing ndi? Beliaunya ki sing ndi ngono. Jenengan niku mesti nyepelekne kula. Lah, Kula niku lek ning Tulungagung, Pak Camat ki pun kenal kabeh. Ora ngono. Apane Pak Agus? Ora nyepelekke Mas sampean iki karo Pak Camat Ngantru. Oh, wis tepung karo Pak Camat Kedung Waru, wis tepung karo Pak Camat Rejotangan, wis tepung karo Pak Camat Kota, wis tepung. Kabeh kok tepung lho. Nggih lho, Pak Agus niku Pak riyen niku wis malah sing cetha sing pundi coba? Ora kemlawe tanganmu ning langsung satu jari lenggah teng pundi ngono. Tunjuk langsung beliaunya yang mana? Lah, Pak Agus mosok ora arut to. Kowe aja ngisin-ngisini aku lho. Lah nek kowe tak isin-isini lah ya aku melu isin to. Wong yo kowe iki yo dolanmu yo adoh. Paling ora lak mesti wano karo beliaunya to. Bagus, bagus. Korone sing manduk lho sing. Loh, enggak sing mbok maksud yang mana ngono lho. Pak Agus lah. Nggih to. Nek Mas Minto menika lenggah. Lah, lah Mbah Camat Kota. Ya tau aku wis Pak Yoyok wis plek karo aku. Pak Camat Pak Agus Pak Camat. Nggih kenal. Saiki dadi kepala dinas. Oh, jemene kok camat. Mbah juru kunci. Mujang ya. Baribut ya kenal. CS. Lah, saiki Bapak Kepala Dinas. Lah, Pak Agus. Pak Agus nyawet ora kenal iki Pak Agus. Pak Agus. Lah iya yang mana? Sundel Pak Agus. Ora cengengesan. Iya Pak Agus itu. Ora cengengesan ning asline wong kejingan Nggih, kuwi. kejingan Pak niku. Menika lho Pak Agus menika nggih. Piyayinipun budaya. Sundel Pak Agus lah. Pak Gerene mantuk iki Pak Agus. Kowe tenanan apa ora? Tenanan ngawur. Pak Agus itu adalah nika Pak Agus to. Menika lho Pak Agus niku lho. Leres Mas Minto. Alah wis anggar Pak Agus mosok semene kerenek sejenenge Pak Agus ngono ya. Iya mboten Pak tidak itu Pak Agus yang sekarang itu lenggah dados kepala dinas wonten ing Dinas Tenaga Kerja Tulungagung. Dan alhamdulillah Pak Agus Mendalu ini menunjukkan bahwasanya kedepannya Tulungagung itu akan mempermudah warga masyarakat Tulungagung yang akan bekerja di luar negeri sebagai TKI. Dan TKI itu jangan dipandang sebelah mata karena TKI adalah pahlawan devisa negara. Betul. Luar biasa. Tepuk tangan untuk TKI itu terbanyak loh Mas Tulungagung. Tulungagung, Blitar niku terbanyak. Ngeten Mas. Walaupun banyak TKI, banyak TKW utamanya nggih. Niki ngaten. Kok banyak ki sing rono banyak-banyak to apa? Mboten. Walaupun kathah nggih sing tindak datang luar negeri baik itu Taiwan, Hong Kong, Korea. Kula sebagai ngapunten sebagai kepala desa niki mesti kula tanting. Nduk, kowe lek lunga ning luar negeri wis izin suamimu. Lek diizini aja pisan-pisan ndak sambung. Setiap saat enek wektu luang bel saka omah mergo banyak kejadian. Utamanya wanita yang sudah bekerja di luar negeri, kebanyakan lek wis nemu penak kuwi lali karo sing omah. Nah, ini perlu sekali diingatkan biar ndak terjadi. Monggo panjenenganipun Bapak Agus ya duwe nigo partikel. Dadi wis ada surat pernyataan lek pancen niate lunga mau ngarep nggih lantaran nggih jalaran nggone pisahan mengko dhisik. Itu sudah ada pernyataan dari Dinas Ketenagakerjaan dan Transmigrasi utamanya di Kabupaten Tulungagung. Wah, saestu Mas. Gen kula niku tertinggi, angka tertinggi perceraian. Ponorogo niku. Niku nggih. Nggih, niku sakniki pun rada menurun. Dek wingi niku total enten 7,5 angka perceraian. Napa niku? Angka perceraian 7,5 napa niku? Nggih gara-gara lunga ning luar negeri niku. Oh, kudune lak ya 8 pokok. Lek setengah iki. Lho, lah ya 7,5. Kudune iki langsung kalkulasine iki genap 8. 7%, 8%. Ora. Lah kok 7,5? Iki 7 ki wis proses cerai, wis sah cerai. Sing setengah ki lagi gendaan karo aku sih anu. Ambemu. Lah kowe iki yo teko ngono ya ngopo kok iso Mas. Lah iki dan juga alhamdulillah Tulungagung itu akan menjadi kabupaten yang maju, Pak. Betul. Karena apa? Pahlawan devisa negara itu kan banyak.
dan itu tidak menutup kemungkinan bahwasanya pembangunan yang ada di Tulungagung itu ditunjang karo pahlawan Dewi Sanegara yang berangkat di luar negeri. Kilo. Jadi ngono. Dan di nggonku lek nggonmu angka perceraian Meningkat. nggonku kene angka kematian. Iki hampir 5,5%. Kok 5,5? Yo kaya aku mau mbok genepi 6 apa 7% ngono. Lagi sing setengah iki sik loro-loro, nape tak pateni. Kowe bales aku kuwi mau to. Lambemu ora ya-yaan. Nun sewu. Mula jumbuh kalih asmanipun Bapak Agus. Bagus. Bapak Agus Santoso. Kula ya Iki- klepang kabeh. Mula sesuai dengan foksinipun. Niki secara internal nek nyawang asmane Pak Agus ini luar biasa. Sesuai dengan kedudukannya kepala dinas wonten dinas ketenaga kerjaan wonten ing Tulungagung. Betul. Nggih, Agus. Kuwi ana berapa huruf? Bisa apa ora teko aku iki? Loh, aku takon sampean. 4 A G U S. Piro kuwi? 4. Saestu. Lah iki bosok ya jadi. Lho tenanan papat, Bu. Tenanan kok kaya. Aku mau mbok blocok niki wirangan. A. A itu adalah nuwun sewu Mas Minto. Nggih. Amanah yang diemban akan selalu dilaksanakan dengan baik, dengan benar. G. Gagasan dan idenya untuk memprioritaskan TKI-TKI yang berangkat di luar negeri. U. Usaha untuk membuat prosedur yang jelas. Mula Don papan kene yen arepe lunga aturane ya kudu ditata tenanan. S. S itu adalah sosial. Senajan toh beliaunya itu menjadi kepala dinas tapi tidak meninggalkan sosial. Wong ki yen gelem sosial kaya bengi niki. Senajan ming wayangan iki bentuk sosial. Kaya penonton senajan toh ming nonton tok itu sosial. Ngibadah ndelok, ngibadah nyengkuyung. Tidak ada artinya pementasan malam hari ini tidak ada panyengkuyungipun para penonton. Betul. Itu termasuk sosial. Nggih. Wah, niku lho Mas. kula babakan sosial. Nggih, leres. Babakan ngibadah Lah sing niki- paling abdul ki le sosial utawa jariah. Leres, Kuwi paling abdul leres. mergo kuwi mikir lan nengenke marang liyan. Nggih. Nadyan to pira-pira pirangane wong ibadah ki apik, utamane salat ki ya apik. Nggih. Utamane salat apik, dzikir ya apik. Terus salat wengi ki ya apik. Ning luwih becik wong ki sing paling utama adalah sedekah utawa sosial marang sakpadane. Nah niku wong ki nek sregep zikir pikirane ben ra muntir. Nah. Wong yang sregep wiritan insyaallah bakale tetep temu dalan. Gitu Mas. Ya, Wong yang sregep ngibadah insyaallah uripe saya barokah, saya berkah, tun bisa terarah selamat wonten ing dunya akhirat, bidunya wal akhirat. Kuwi dirungokke adimu lek pitutur luhur kaya ngono kuwi dicakke. Nadyan to sampean wis dadi bintang tamu, dadi dagelan kondang, sing kena diarani lagi naik daun. Mula sosialmu, jariahmu digedhekke. Lek nek kanca-kanca teka ning angkringanmu, lek pancen kuwi kanca ora usah kon bayar, idep-idep sosial. Kuwi ora lokak ning malah kebak. Sip kuwi, sip. Ya lek teko ki sitok, teko sak rombongan kok. Lho, ning ya sosial kok. Ya aku ndelik. Kowe iki to urip mar mbok nggih apa njajal? Kaya bengi iki nek perlu nderekke Mas Minto suwira petuk ya wis tanpa omong, tanpa kandha. Ade mulih kari mulih. Nah. Ngono lho. Bahasamu itu harus ditata. Suwira petuk iki lho. Lah iya, Suwira petuk berarti kan suwi prei. nggih. Terus mbok ikhlas niki terus nggo nutup sing prei suwi iki apa iki? Masyaallah, kowe iki kok jan wong urip kok iso. Iki tapi ya alhamdulillah. Alhamdulillah kula niku senajan to prei, tapi saya itu dalam kehidupan rumah tangga niku pun tercukupi, Pak. Lah ya kuwi lho jelasno. Yes, alhamdulillah. Niki lho. Biyen akhirnya bojo kula niku Tercukupi dalam bidang bidang usaha. Biyen bojo kula arepe budal dadi TKI. Akhirnya kula penging, wis to Nduk, kowe rasa dadi TKI, kowe ning omah ae aku tasih nyambut gawe. Dan apa kebutuhanmu dan apa kepentinganmu itu saya cukupi. ngetokke tanggung jawab. Leres. Cita-citamu apa? Biyen yen aku mumpung aku duwe dhuwit, nyoh tak modali. Dan alhamdulillah sudah terbukti bojo kula mbiyen cita-citane dadi pegawai bank, Pak. Wah, Masya elok Allah. banget. Dan saat niki Terus kula alhamdulillah disyukuri. Alhamdulillah, Pak. Saat niki kula ragati, saat niki sudah di bank, alhamdulillah. Lho ning nggon bank apa kuwi? Ki ya ning BRI. Lho. Mantri Mboten, Pak. Niki bagian asok, niki bagian asok, niki alhamdulillah niki benulan niki. kuwi jenenge nasabah, Truk. Ya, tapi kan benulan sok ning kantor loh, Pak. Mas. Ngono kok nek kok omongke lho. Kuwi jenenge bojomu dadi tukang langganan, tukang nasabah sing gawe iso nyicil kuwi. Tapi kan benulan ning bank. Cek, ning Bank bank BRI apa Bank Mekar? Niki teng Mekar nggih enten, Pak. Niki.
Mekar Syariah niki. Lah malah saya akeh to sampean. Lah iki berarti manajemenmu kurang tertata. Ya tertata wong ngawur kowe iki yo. Aku lek sawise ndelok niki lho tulisan koperasi niki, Pak. Saya teringat manajemen keuangan. Nggih. Bojo kula mbiyen itu saya atur manajemennya. Biyen niku kula blonjo niku sakwise rame-rame tanggapan. Biyen niku bojo kula blonjo niku sak ulan niku meh 7,5 juta. Wah, masyaallah banget. Masya Allah. Sangat tercukupi. Loh, layakno Iki tenan. saking lehmu. Padha Mas, aku ki lek mblonjo ibumu ki lek 7,5 atau 7 yuta sik kurang aku mblonjo ki 15 juta per bulan. Loh, Sing 5,5 nggih angsuran iki, sing 5,5 nang nggih angsuran kuwi. Dadi mung keturan kira-kira mek 650. nah mulane aja paklik lek kowe dolan ron subi jangan gerih ya ini kaya. Dadi ngeten, Pak. Jenengan niku leres. Dawe para winasis, Nggih. dawe para yai. Mulya awake iki padha karo ngibadah. Dawe para yai ya ayu aladina amanu terus piye guys? Biniat. Sukses niku kok ya. Niki kula niku wau kan bareng kalih Gus Bahru Samsami. Heeh. Niki wae dawuhe niki kula rungokne. Mulyane wong lanang, ngibadahe wong lanang, surgane wong lanang, kuwi yen mulyane wong wedok. Niki saestu lho niki. Surgane wong lanang kuwi kudu mulyane wong wedok. Wong wedok. Mulane aku lek karo wong wedok ora medhit. Oh. Iki tak delok koperasi iki lho. Koperasi iki di dalam skop internalnya itu adalah manajemen. Bener. Bojoku ki ndek ngenane 1 bulan itu saya kegaji 7,5. Ora gaji lah. Niku kula jatah. Niki 7,5 juta. Heeh. Tapi kesimpulannya, hasil akhirnya blonjone bojoku ki ning gone iki lho, ning gone sekarang kan lagi rame ning gone mini kampret. Ning gone Minimarket to. Indung ngampret lho. Oh, Indomaret. Indomaret. Nah, blonjo teng ngriku. Niku 7,5 juta niku ora oleh apa-apa. Terus? Paling ndak mek lengo, sampo, sabun, terus sabun cuci, Nggih. beras mek ngono tok. Iki ndak cukup untuk kehidupan 1 bulan. Padahal 7,5 juta. 7,5 juta. Akhirnya aku bingung, iki solusine piye? Akhirnya tak blonjo sak ulan iki 350.000. Masyaallah masuk mudun. Iya, tapi blonjone hasil akhirnya blonjone aja ning gone minimarket. Blonjomu harus ning gone UMKM. Oh, pemberdayaan masyarakat. Pemberdayaan masyarakat. Lah tonggoku kan bakul letek. Loh, meracang. Akhirnya begitu 350.000 kuwi ning omah iku iso cukup nggo sak ulan, iso tuku jangan, sayuran, beras, lengo, sembarang gas. Sik iso nyisihke nggih nabung. Sik iso nyisihne nabung niku sak ulan niku nabung 200.000. Loh. Lah 7,5 ora nyantol kok 350 sik turah iki lho. Nah, iku akhirnya bojoku tak tekoni. Kowe piye kok akhirnya kok iso nyelengi dengan gaji 350.000 ki piye? Lah kok nyari penak? Pripun? Ngene Mas, lek ning Indomaret kuwi nek CCTV-ne. Lek meng tanggoku kan gene CCTV-ne. Dadi akhirnya kuwi rada lumayan. Masya Allah, jebule keluarga ngutil to iki. Yo, ya ampun. Ngono kok bangga lho. Ngono kok mbok bangga-bangga. Dadi bojo tukang ngutil kok Masya Allah. bangga. Lho jenengan yo pas teng dalem kula teng griya kula nika sing kula sugune nika, niku ya hasil colongan. Wah, pas kula sowan teng dalem panjenengan nika nggih. Gini kok. Masya Allah, Duh, Mas. nggih. Kuwi Nggih, nek Mas. Sanes wedene kula sowan malih teng dalem Apa panjenengan. ketok kula PP. Kuwi nek masuk ke ranah hukum, bojomu kuwi proses undang-undang mesti kena pasal 363 atau 362 KUHP. Itu pencurian, tur meneh nggon jajaran kepolisian. Sik Mas. Sik, non saya iki tak jelasne iki. Kowe iki lho, kok ngomong pencurian, lho sing dicolongi bojoku ra nesu, kowe nesu iki lho. Lho nek secara hukum lah ya aku iki kudu ngerteni keluarga to. Semeneng lara konangan ya wis to. Lho lah iya. Oh, Ora jadi konangan tak paksa. umpama bojomu ki dicolong tek ora konangan Loh, ya aja. ora. Kok- Iki lho Mas Kluthuk, iki kok ngerti pasal-pasal KUHP bareng kok ngerti lho. Lho Mas, nek kepengin iso ndalang gandula jarike dalan. Heeh. Nek kepengin iso apal hadis Quran Gandula yai. gandula sarunge yai. Nah, Nek lek pengen pinter kumpul guru. Nah, Lek kepengin roh pasal, lho ki lho. Lho. Kudu tau di penjara. Lah, iki lho. lah iya. Ngerti Sing ngerti nebus ya pasal. raimu no. Kok dadak ngomong ngono barang ki lho kok iso. Iki Sing padha lho Mas. Nggih. Jenengan ngangsu karawuh, ngangsu kawruh den sarunging yai. Nggih. Ngerti ben ngerti dalil karo hadis. Leres. Rumbung aku ki ambakno yoga. Kuwi tenan. Kuwi krana ngugemi karo unen-unen dalile yai, dalile Quran, hadise Quran.
tenan dadi bocah tuntunan. Alhamdulillah. Bola-bali Mas Daryanto ki. Nggih. Mas jenengan iki kok mung dadi niaga. Nadyanto Solo, Blitar, Solo Blitar kok bisa cukup dawe. Mas manjada wajada. Leres. Manjada wajada tegesipun tegese sapa wong sing gelem berusaha kuwi Gusti tetep badhe ngijabahi. Lah niku basa Prancis wis mengatakan ora et labora. Apa iki? Bekerja sambil berdoa. Mula nyambut gawene ya diringi ikhtiar karo ndonga. Nah, mulane iya. ya barokah tenan iso nggawa gender dhewe lho ya ta. Nah, Kita di sapa iki gendere grup. Tak kira gendere dhewe mangsamu. Kersanipun barokah dalu menika Amin. Mas. Kula nyuwun kotipun Niki asalane migran nggih Pak nggih. nggih niki tak wacana sik Mas. Aku maca ngenteni jenengan. Acarane napa Pak niku wau? Niki wau dalam rangka hari ulang tahun Migran Day 2023 ugi sosialisasi terkait dengan para pekerja yang ke luar negeri TKI. Lagi iki lho, Indonesia ki hebate ngene iki lho. pripun? Lek neng luar negeri biasanya kan hari Valentine. Nggih. Hari kasih sayang. Nggih. Enek neh sekolah enek neng Indonesia juga. Iki hari guru enek. Bener. Kehebatannya Indonesia, wong ngeluhe di ulang tahun iki. Kok iso lho? Migran iki mrene wong ngeluh iki. Masya Allah kowe iki jan 2024 kok panggah pekok ngono nyapa ta? Iki lek wong ngeluh. Migran ki tegese ki Lah ya wong ngeluhe sing dudu kayak migran. Wah, migran kuwi sing kalengan kae isine iwak. Sik to Mas. Migran iki apa seneng nang kaleng kuwi kaleng sing kena diombe kuwi. Lah kuwi jenenge Coca-Cola. Tak jotos kaya mbok entahi mbok didawakne sithik to ben penak. Wong kono yo golek wektu lho kok iso. Ora golek wektu piye lho coba. Tapi kula anu ewangi Mas Sofi gedap. Ha. Panjenipun dalu menika anu Mas. Wong nggih Pak niki Pak Santo Peloswarang Blitar nyuwun gending kacu kuning. Sampun dipun Sampun adosi nggih. Kalih ingkang nyekar Mbak. Oh lagi sampun to Pak niki nggih. Niki nyuwun lagu panjenengan Mas. Lagu panjenengan iki sampun kula adosi sedaya. Lagune panjenengan monggo kagem warga masyarakat Kedung Baru ugi ingkang sebelahipun Kecamatan Ngantru, ugi ingkang sami rawuh. Siap. Lah niki saking Pak Narto Pak. Pak Narto disnaker niki nggih Ya. ingkang WA kula nyuwun lagu damel damipun saya ingkang nomor setunggal Sesideman. Niki nyuwun pangapunten niki Sesideman dereng saged dipun pinangkani mergo wis konangan niki. Ingkang nomor kalih nyuwun gending Sri Huning. Lah niki Sri Huning dereng saged dipun pinangkani mergo niki pun diganti Sri Lestari. Niki Garasine kono lho. sini kono. Memanik. Lah niki memanik niki pun digantos niki. Sik to. Wong Sesideman kok wis konangan iki piye lho carane iki? Saya sedeman lah delian to Pak. Delikane kok iso konangan mung delikan kok konangan. Lah konangan lho. Sange gobloke to kuwi. Lah kita niku lagune jenengan to. Ngeten lho Pak. Mas Minto ki pyaine nggih panutan kok iso. Kalau sinden-sinden ki telek Sesideman aja ngantek konangan ndak ndadekke perkara. Wow. Au iki mesti sing protes iki mesti tahu iki ngene iki. Aja. Daripada sampean ki Sesideman, luwih becik sampean golek ilmu ning gone Dinas Tenaga Kerja. Dadi nanti Anda akan menjadi duta. Saiki duta satu pertanyaan. Nggih, Pak. Satu pertanyaan. Sebagai orang lelaki yang sudah beristri, umpama nek wong lanang tekok karo ibuke, Bu, iki contohnya Lis, jawaban Lis. Bu, aku tak rabi neh ya, jawabmu piye? Jujur. Ayo. Elis. Amrih bojomu ndak rabi neh ning njaluk kaya ngono kuwi. Bu, aku tak rabi neh. Ning amrih kakungmu ki ndak rabi neh, jawabmu piye? Aja rabine. Heeh, terus? Yen mengko rabine aku ya golek bojo neh. Nah, kuwi jawaban sing salah. Sing bener. Sing bener, ya Pak, ora usah rabi wis to. Sampai njaluke piye tak turuti, pokok aja rabi neh. Nah, iki salah jenengan. Umpama kowe bojoku. Kok mbok salahke nek to? Salah nih. Jos ning Lis, pitek aku. Pripun? Pitek aku jajal, kowe ape rabine? Piye Mas? Kowe ape rabine teko aku. Mas, Oh, aku arep rabi. Ya wis taran aku. Kowe iki wedok ayu-ayu budek to nduk kuwi. Taran aku. Mas, Piye? aku tak rabi neh oleh apa ora? Ya serabi yo. Lho, ora mbok penging. Lah nyapa duduk apa-apaku kok. Oh ya bener bener. oh, Bener sing teko bojoku yo tak penging. Iya, bener. Kowe iki yo manut to anu Lis. Lah iya, kon tekan kok. Lah iya ta bener ta aku. Iya. Lah iya. Ning mau bojomu dhewe nang piye, Mas? Hah? Mau bojomu Ya dhewe. jangan dong. Loh, lah kenapa? Ya jangan. Mergo aku mek sitok. Bojoku golekne gampang.
Lho aku lho sing golek angel. Raiku elek ya aku. Ngakoni to. Inilah Mas, istimewane Mas Jo Kluthuk ki kaya ngene iki. Wong ki anggere terbuka apa eneke, kuwi diridhoi karo Gusti Allah. Saestu kok. Wis to. Wong iki lek pancen rupane elek nuwun sewu, elek kaya kirek, kaya babi, harus disadari, harus menerima apa adanya. Memang aku ya elek ngono. Nek kowe cemburuk bojoku tak delok, kula niku jan sak jeg jumblek. Ora tau buka WA-ne bojo kula, Pak. Heeh. Sik. Ya, aku ya padha Mas sak jeg jumblek aku ya ora tau buka WA. Omonganmu tegas iki. Urung tau buka. Sak jeg jumblek aku ora tau buka WA-ne bojoku. Loh, lah WA-ne bojomu nyapa? Kok ora tau mbok buka ki ngopo? WhatsApp lho. Lah iya to. Lah ngomong piye jajal tak jelasin Sak lho. jeg jumblek aku ora tau buka WA-ne bojoku. Lah iso. Lah aku takon, terus gaweanmu ngopo ora tau mbok buka ki lho? Ya tak biak tok lho ngene. WhatsApp. Oh lah iya kuwi. WhatsApp Pak. ora penak. Lah Ning pancen tenan kok Mas, wong wedok ki lek WA-ne ya, WA-ne dibuka ki ning malah nesu muring. Ning lek dibiak seneng. Kuwi lho. Nyambung to. WA ki dibuka ki ditutul. Lah iya. Iki asumsine aja ngono lho. Nggih. WA kuwi dibuka ditutul. Betul. Lek WA dibiak kuwi di Scroll. scroll. Oh, scroll ki. Kene iki jenenge di WA. Ora terus bojomu kok nganti ngono ki kepiye? Ajare WA ki ning dhuwure tulisane sing pertama ya. Agus. Aduh. terus Kok Agus itu Agus. Pak. Kon medun kowe kok. Anu. Sama ya. Sedek dagelan kon medun panggung yo. Kok buka WA Agus, Pak Kepala Dinas. Jenenge iki Supri. Gak mau Agus kok iso. Lah iya aku mrene iki Agus Supriyanto. Oh, Celukane Supri. Anu nembang langsung ya, Pak. Loh, ora iso jelaske sik to, Mas. Anu lagune seriuning lho. Ora sik to. Lah kamu kok bojomu iki karo sampeyan lumo lho. Monggo aku wis diweling karo Bapak Agus. Mbah Dalang iki golek ngantek dagelane kok nrunyam ngantek nyinggung jenengku tek ora kepenak langsung potong separo. Lah ora wedi wis lunas ya kan. Kula niku ngeten lho Pak, gini. Begitu buka WA-ne. Buka WA-ne jenenge Supri. Supri lho. Ya. Duduk Pak, duduk aku. Ya nek muni Supri iki madhep rono tatak. Lah Supri. Nah, Supri terus Supri tok. Sabto. Asine ya. Niki Supri niku Mbah Ngujang. Anu diganti dadi anu jenenge Yatno. Supri Yatno jenenge Yatno. Asline jenenge kan Agus Supriyatno ngono lho. Jenenge Yatno. Burine enek lho, Agus. Monggo malah rawuh Bapak Yatno iki, mantan Bapeda. Lho kuwi lho. Elingku kene jenenge Agus Supriyatno Minto Darsono ngono to, Kek. Lah sing teko ya Pak Minto ya. Lah Kula niku lomo lho Pak. Kalih bojo kula ndak duwe cemburu Pak. Niki nun sewu. Ini hanya sharing nggih, nun sewu. Dadi bojomu ora dicemburu karo awakmu. Nggih, kula niku ya ora dicemburu karo bojo. Sing dicemburune apane wong rupane kaya ngono cemburoni. Mbak ya mboten lah, paling tidak itu kalau menanamkan jiwa kepercayaan dan jiwa keharmonisan itu kan kadang kita itu sulit untuk menanam kepercayaan. Betul. Kula niku oleh bojo kula niku metu Pak, ora tau dicemburoni. Betul padha ibumu ya ngono. Loh, tapi ada kelebihannya bojo kula Pak. Heeh. Kula niku ndengi pamit nun sewu. Kula iki kenal purul jenenge Rina. Kula niku pamit bojo kula, "Nduk, aku tak dolan karo Rina ya." Bojo kula malah ora apa-apa. Malah kula disangoni Pak. Kok penak men. bojomu ya malah welcome banget. Oke, disangoni aku dolan endi Mas? Aku ape ning Batu. Nyoh tak sangoni 5 juta. Karo Rina kuwi. Bojoku malah nyangoni 5 juta. Jebret. Masyaallah. Aku kalih Rina niku ning Batu niku 3 dina, Pak. Heeh. Kula mulih niku dhuwit iku delakan sik susuk 2 juta. Sik turah ta? Sik turah, tak balik ning bojoku. Nyonduk sik susuk. Lah kok bojoku malah nesu-nesu. Loh, lah kepiye kuwi? Wong lanang ora tanggung jawab. Lunga karo wong wedok kok 3 dina mek 3 juta iki rumasmu piye? Aku lho karo Lekto iki lho 3 dina entek 7,5 diwe 7,5. Bojoku hebat lah. Lekto. Iya. Sik. Awakmu arep semayanan karo Rina karo bojomu disangoni 5 juta. 3 dina, Pak. Heeh, dipaido, dianggap ndak tanggung jawab. Susuk 2 juta kula baleni bojo kula. Bojo kula nesu. Ini berarti ora menghargai seorang wanita. Kok sampai Rina 3 juta, apa 3 dina mbok sangoni 3 juta. Aku lho karo Lekto 2 dina 7,5. Hebat lah bojoku. Jadi bojomu iki malah karo lanangan oleh 7 juta. Loh kok ngono iki, Mo? Lah bahasamu ya ngono lho. Wah, berarti bojoku 2 dina 7,5 ya. Oh, ya goleki Lekto wae, ya kuwi no Lekto.
Oh iya ya Pak Minto ya. Ya iki lek ta iki. Leta ya kuwi mangko. Ya nembang Mas, nembang. Siap tembangipun derek panjenengan napa? Derek. Nah, duet napa kalian? Kleresan. Beh Janes pokoknya mudah-mudahan Tulungagung di Snaker, Tulungagung khususnya di tanggal 14 Februari yang akan pesta demokrasi yang ada di Indonesia, mudah-mudahan sukses. Tulungagung tidak akan ada perbedaan antara satu dengan yang lainnya, selalu menanamkan jiwa berbineka tunggal ika. Hebat. Pun derek setunggal. Nek sing ayu-ayu kula pun biasa. Niki wau kula pun milih kabeh pun rata sakniki jenengan sing kedah milih sinten sing sampean seneng. Nah, ngeten nek kula tak milih sing rada unik ya Pak kula Pak. Kula sing ayu-ayu ngeten iki pendotok kulino Pak. Ya. Tak niki man Pak kula. Menika jan cocok kalih sayang. Awak mung klek jam 1:30 rada pindah ya Nduk ya. Lah ngopo? Iki usume rendeng iki buta ki wayahe nguyuh. Ngono terus awak. Pindah kene ya. Kowe iki arepe ngelokne nek kuwi buta wedok ngono to. Nduk sayang. Rayak-rayakan iso. Layakno kowe iki mangger ning sinden nek pinggir dhewe lemu dhewe ngene iki lho. Lah sebabe Mas. Panganan tok iki ya. Lah ya mulane. Wong tirakat angele ram kok kuwi. Boten. Oh iki ya. Wong lemu kuwi barokah, aja mbok paidu. Ngene iki ndudohke yen atine ayem pikirane jemjem. Nah, kuwi lho Mas. Iya ya toh, bagaimanapun secara fisik kamu tapi saya Lah ngono ki nek liwat deloken, wah anu pipit awake lemu wis ayem ya Nduk. Oh rumah tangga iso bahagia. Jajal bojomu kae tuwipis ngono kae, kaya kena stunting ngono kae. Oh. Nek stunting. Bojone jok kluthuk nyambut gawe. Aja nyepelekne aku lho kowe. Ngopo? Kek romu lak kuru. Ha nggih. Pirang dina iki seminggu kepungkur. Iya iki no. Iki seminggu kepungkur tak gencer karo susu etawa. Bojomu kuwi Sekmu gedhi, tapi mek ndase tok. Lah nek kaya plembungan Mas. Malah kaya Pit. coba Nduk. Nggih. Sehat ya, Duk ya. Pangestu sehat. Alhamdulillah. Bisa ketemu sampean. Ya alhamdulillah. Kok Nyapa? sikilmu pindah ning dhuwur. Iki dudu sikil, iki lengan ya Mas. Wis saya. Mulane ngene iki nyenengke. Umpama duwe anak subur, anake gisine ya teratur, bapake gisine ya teratur. Adil ngono lho. Cuma ya ngono. Teratur piye sing teratur Pak Buke anake stunting kok. Kowe iki nyepelekne. Ora mesti. Justru malah iki ngene, iki sosialisasi iki. Iki baik tenaga kerja dan juga stunting ya. Yen iso wong wedok iki aja gedhi-gedhi, payudara niki aja gedhi-gedhi. Kan enek kejadian nggonku iki ya. Begitu payudarane gedhi, anak masih membutuhkan ASI, iki malah ndek ngene iki kasus iki. Kasus napa? Mlebu rumah sakit anake. Lho, lah sebabnya Pelepeken ketiban sitoke. Lah kula bingunge ngeten. Nek kare Gusti Allah diparingi nggih ngapunten nggih Mas Ageng ngoten nggih. Terus lek nyeset niku pripun? Rusane rada cilik ngoten. Lah, ngene. Aku iki riset iki ya. Nggih. Sampe nek pengen kuru, Nggih. bojomu kok rabine. Iku lak ngenes wis. Ngoten. Ya. Tapi ya mbok gelem ora bojomu. ya ora mungkin. Mboten purun iki. Tresnane karo iki Gak, ra gak, umum gak. kok. Anu pelok Mas, Pak, pelok. pundutan saking Bapak Suwono Hadi ingkang saking Nggih, Kota Pak. Baru Kalimantan Siap. Selatan Nggih. ugi Mas Joko Wibowo ngersake Siap. Madiun Ngawi. Mbak Nuwun Pak, wis dangun iki Oh, muga-muga. nggih, pun derek. Madiun Ngawi dhisik. Sakit ya, Duk. Nggih. Oke. Yo, langsung kaya ngapa? Dados. Ayo Pit. Kate sak Mas, kate Mas. Pokoknya jaya selalu Dinas Tenaga Kerja yang ada di Tulungagung. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sampean ku aku. Sembarang keroyok no. Ya iki lek wong gedhi ini keroyok. Kula madhepe pundi niki? Ah sembarang. Gini-gini. Sembarang madhep ngalor ngidul ngitan kulon padha ae, renek bedane. Anu we, Awakmu engko aku leh WA karo Pak Agus. Nggih. Iki sampean oleh kundur. Ten apa? Iki insyaallah arepe didateni berangkas ning kantor kene. Dadi berangkas to. tinggal ada apa jeneng iki? Kok sejeneh to, Mas? Lah mau jare arep dipasang ning ngarep lawang. Oh alah. Tinggi. Iki gantine reca pendung. Nggih, tamu selamat datang ngoten niku. Nah, iki berarti kudu wong loro. Sampean recone ku pentunge tek kuwi. Eh, Oh nyekel tekmu. Aku sing ngene. Oh tak kira nyekel tekmu. Coba Mas, kote Mas. Jabi. Tulis ya. Yen aku kangen karo sliramu. batinen lho, Mas. Oh, ora maksud tak delok komburi lho pucuk karo bongkot ora nek bedane. Yo mode bonggot jati yo ngene. Delok engko nek bar tancep kayon mudhun mlaku mburi ngono lak muni kok. Pit. Nggih.
Oh ya padha karo Lipo. Kula versi tipis niku. Mula tak tresnani dhewe iki. Apa Nduk wis wis enak wong lemu ngene iki angel golekane malan. Lho. Kenapa kok angel? Lah iya ta wong golek ana dhewe PR kuwi. Oh jenengane kok saya horor ngoten to. Ora ora cara. Digoleki niku napa? Ora ora carane kok. Piye? Carane kepenak golek. Lho, wong lemu golek-golek angel. Piye, Mas? Golek laler. Jelas no, Mas. Carane lek golek laler sitok, Terus? ada plastik, golek nang kamar culno. Terus Golek nemplok ya ning kono kuwi. Lalere lanang apa wedok? Sembarang, aku ndek iki tau nemplok tibake ning gede lambene ngiler bojoku. ya beda. Oh duduk lambe kok kuwi. Kangen karo sliramu tak elus-elus fotomu ning kamarku. Katur Mas Edi Kecis Aduh. ingkang wonten Wates Kediri. Jadi kicis. Ah. Yen aku kangen karo sliramu Iki Mas Inyo Padangan Ngantru. tak elus pundakmu. Kok gujeng jenengan kenapa? Delok ora guyu. Delok gegermu lho koyo meja biliar lho. Tak belai-belai rambutmu terus tak ada tilatmu. Ya aja to. Aja. Jawaban Cahyu coba. Apa kowe ra krasa Rasa. tak batin Awakmu kok kene to? Anu mic-nya di tangan kiri, mic-nya tangan kiri. Apa kowe gocakan Mas Liti? Nggih. Set, terus tak uncalne rono tampani Masmu. Aduh. Gegeden. Bocah iki. Sorry to. Walah remuk. Tangan iki epek-epeke hobo. Ha iya. Lho mbok iki Ada kena coklok. Wis maaf ya. Linu. Maaf ya Cahyu kene. Nggih. Tak uncalne. Lah ngucane rada dhuwur Mas. Ayo. Ngenai. kene. Ngenai. Kene iki. Aku wedi to kalian. Mbok uncale iki natap iki. Dadi Piye, Pak? Basa tak angkat tangane ngene lho. Lah kok susune ndledek kok mburi barang. kowe ngawur iki. Iki ana punuk. Jero. Ya kowe ora ro wong lepu ae, Mas. Iki lemak sobo. Apa? Ndak iso aku. Ndak iso nyanyi Iso, kuwi iso. terus iki. Kowe tandang nyanyinya kok iso. Iso. Ngene lho. Ojo ngono ta? Kowe Penganiayaan iki Pak Polisi. Sik, Mbak Punjung dicontoni. Ayo, Ah, Pak Punjung. Mbak Pipit karo Mbak Mas Kluthuk, Mbak Punjung karo Mas Salah. Jo. Jajal Mas. Saman ojo kasar ngono lho, Mas. Tak Saya- banteng sampean kok. Kuwi jane sinden apa manol? Lah kuwi kernet Lah, harapan aku wis jajal. keseksa, wis dicaduk sing di. Kene, Dek Punjung. Nggih, Mas Sampeyan Kliti. tangan mic-nya di tangan kiri coba. Iya, sik. Nah. Benane brodot sik. Wah, sing sitok iki ya korengen kan. Ora korengen, Mas. Rek, apa kowe piculno sik ta Mas Luduk? Pinggirno sik kuwi kono anu. Nah, Nandi. ben lungguh kono sik. Ampun tengok ning dhuwur jembatan. Sik, aja kok colne lho. Mas aja dicolne Pipit. Bablas nguyuh kuwi kok. Kitokno kono lah. Kok nek pas ngene ekspresinya, kita uncalne munyer terus mbok tampani Oke. karena ini berdua. Oke, Ngono lho. siap. Yo, apa Apa kowe ra krasa tak batin apa nono lho? Masalah. Yo. Nek wis munyer tak uncalne ini terus tanganmu ndang mapan. Plek, cium. Oh, gitu. Nah, ngono lho. Jajal. Oh, iya. Aku uncalno kok kene pamane. Apa kowe Apa kowe ra krasa tak batin selendita. Genti diwalik, Mas Kiti genti Mas Kluthuk sing ono dhisik Oh, coba. iya. Nah, coba. Jele. Nah, aku ben ditampani karo adine. Nah. Sampe tak ucapne. Lho. Kene karo aku. Apa kowe ra krasa tak batin
Sankas balik rono. Apa kowe ra krasa tak batin sing Tampani Pit. Piye kok iso pegah ki ngopo? Lah ya ku balik kuwi jane. Lah kok disogrok. Lah wong ya gedhe bojomu kok iso Layakno kuat. ayo manuto kok iso. Ya kena. Rusom. Lah kena Pit, sampean karo Mas Luduk coba. Nah, Dik Puncung sama Iya, iya, saya. Sini Coba. saya. Gek aku kok dicolne, Mas. Enggak, aku enggak salah. Ojo lho ya. Aku ndak akan menyakiti. Cito. Engko lek dicolne rono aku bablas glundung. Layakno awakmu ngangkat aku kuat. Kenapa? Enek gojekane lho. Kenapa? Oh, tak cantrolne ya, Mas. Ayo. Anjir. Nggih, Wah. nggih, nggih, nggih. Niki pundutan klasik, Mas. Nggih, Nggih, nggih. nggih. Pundutan klasik. Derek, Bos. Nyuwun gungan panjenengane Mbak Lilis Nggih. kalian Mbak Imas. nanti Mbak Sulis ya. Mbak Sulis nembe tumindak menika ndledek. Waduh. Nggih, Nah, wong ya. iki pundutan saka Bapak Narto ngersake caping gunung ning digarap jenggelengan. Nggih. Oh nggih, nggih, nggih. Nggih. Ayo Mbak Lilis diaturi jumeneng. Amangke pas. Tetep karo Mbak Bunjung coba. Oh alah Punjung maneh nggih. Mbak Punjung menika termasuk sinden ingkang multivitamin menika. multivitamin piye to, Mas? Iso kabeh iki lho iso sembarang. Sing bener Multi ki anu. multifungsi. Oh iya. Wah, lha nika Mbak. Lah niki. Wah, Mbak Sulis, Mbak Sulis, Mbak Bunjung ganti Mbak Sulis. Nah, Iya Mbak Ulis. Monggo Mbak Sulis. ini Mbak Sulis enteng sing tas pipis. Mbak pilih sampun garing anggenipun. Ketinggalipun sampun enteng menika. Nggih. Monggo Mbak Sulis. Lakune malih trining trining Menika trining. kanca lawas kalih kula menika. Neng aku kecewa karo sampean, Mas. Nyapa to kok kecewa Anu kan. aku seneng untumu sing dhisik kok. Sing biyen Nyapa dadak mbok dandakne tau bareng. tak ambung bojoku kecantol akhirnya mlebu rumah sakit saya mlebu guwing bojoku. Walah. Amin, amin, amin. Amin ana ramandi wis tuwek. Bawane caping gunung monggo tembange Pasundan. Nggih, nggih. Pasundan. Nggih, Pak. Ya. Pasundan ular kampang napa? Mboten bajing loncat. Oh, iki. Bojong mesti karo apa jenenge. Nyebal sithik ora Mboten apa-apa. apa-apa. Ngeratake sinden. Nggih. lah. Bebas Ya. iki los niki. Anu kepanggih mle tanggal pinten, Pak? Lho, piye tok kowe iki jampun tanggal 33 sik. Suwi men to jan. Mangger dijob ora bisa ngono. Lah kula sakniki anu Pak repot ning griya niki. Ah, Ngurusi Iya. biliar menika. nyambi. Ya. Saben Sinten riyen iki, Pak? Wis sembarang sak tok-tok. Lilis Iya, dhisik ya Mbak, kena. please. Oh nggih. Nah, aru Mbak Sulis ben garing dhisik. Nggih. Napa to, Pak? Ora Kan sama tas kok sensor Bang. atimu ben kan. Ya. Terah yo rada kembung lho, Pak. Kamu itu mesti gitu. Wah, angger idai duit berarti ya meteng. Ya. Bojone Mas Kluthuk ya ida-idu mendine. Kok mboten itu ngiler ndledek. Wah nek kok Bojomu ora tau apik belas to. tak wacan dia bojoku kan epilepsi iki. Yo, kayang apa? Saben bengi. Awas, ancang-ancang temenan. Aja nganti nguciwake wong wadon wis nyapi nganti wong lanang ora temonjo kuwi sok ndadekke gelo. Yo. Kula tak sing alus mawon. Menika iki Alus. Alus ning mirasa. Nah, garapan kasar menika. Elis, Iso ya? lah kula piye? Lah aku manut kono. Nah, ya awakmu sing penting kan wis legal apa ilegal kan. Kowe engko lek nganti jengleng ora iso tak genteni lho. Loh. Monggo, tak pengen engko turu njaba. Wong busri ya. Dalang ki suwi ora kumpul ki ya ngene iki sok kula ngejak guyon. Ngono ki aja mbok dadekke ati, ngono lho.
wawasane kurang ombo Nggih, ya. kok, Mas. Wong iki mbok kaya sulis iki ombo ngono. Loh, masa? Oh, mbak. Wah, berarti wis Kowe iki nyapa? Lah ya kaya Lilis mau to. Ya, tapi ya omong sik. kowe iki sing kurang paham. Nek wis sulis ngene iki berarti ngejak prasmanan. Mbok buka dhewe tutupen dhewe. Iya. Ngono lho. Coba dicake kaya ngapa Mbak Sulis? Ngomong sing madhep ngalor. Loh. Ngadep ngalor, Nggih. Ndingkluk. ngono kuwi ya etika niki karo wong lanang ya izin sik. Nggih, Mas, nyun pangapunten kula tak mapan rumiyin nggih. Nah, ngono. nah, Ora kuwi. kudu langsung mek ngene. Lah kok ya taruh. Ya coba Mas Mas. Tutuk. Nah, Mas, piye? nyun ngapunten nggih, kula tak mapan riyen. Nah, ndingkluk terus bokongnya diangkat sithik, jenditne. Nah, kes ketok. Nah, ya ngono. Wes ketok iki. Piye? Wayang ngendok saiki. Ngono kuwi. Ayo kari jenggleng kaya ngono kari. Bango. Sabar to, Mas. Suwin. Kene iki kadung selalakmu tangi. Kok mikir anak tangi yo ngopo? Akan rasa jagongan to lek karo ngomong to. Kowe iki kok Sik gaya sapa sing ngomong anakmu tangi sapa? Niki gayane kok anakmu Ah, tangi. Kleru. Pripun? Ambune wangi. Nah, ngono lho, lah, kupingmu iki bosok. Kok ngambumu wangi yo anakmu tangi. Ayo Nduk, tak cepet wis lah. Yo. Nah, memaja wis jan sip pokoke. Eh, Bokongnya diangkat sithik. Bah, wis kaya Lah, jan wis pira-pira oleh wis kendel. pokoke bayar tok. Sulis oleh kendel. Nek ngobahne brutu aja kuwi kok nek gebres pedhe. Sulis Pak Minto oleh kendel. Sing marahi kowe no, Kamu ngono lho. Kamu. Sampeyan mbiyen kok. Nah, oleh kowe to. Jentit ya jentit, Nduk. Lis ning aja digedhekke. Nek gebres. ngene iki aku wis maneh. Awas. Diangkat sithik, Nduk. Awas dipapake kowe mrek ngantek ora bisa tekan nggon titenono. Jentit. Lah ra apa to? Ngono iki pra ya anyel sing nyepakke. Alah. Wong karek prasmanan lho kok ya ora iso lho. Kowe nek gak iso kena tanggamu. Penak kuwi ngono. Iki kudu ngurus rasik iki. Lho, lah nyapa? Ben legal lho iki. Ayo engko didelokne no kok iso mangkat. Jenengmu aja nemen-nemen ya, Nduk ya. Jenge sing penak. Lah sampean ndak iso lho lek ora tak bantu. Didelokne ning endi, Mas? Sik didelokne ning endi? Nggih tenggene imigrasi niki no. Nyapa dadak ning imigrasi? Pripun to, Mas? Delokne ning mah kowe iso. Peh ketok ya nyelowintis dalang dian. Apa-apa doyan. Timbangane mah mbok ning kene monggo dolan. Wis atasna Elis. sing ngono. Ya. Aja nemen-nemen. Sik Mas Kluthuk aku penasaran, penonton siji iki lho, sangune kok rinso karo sampoy. Bar nonton wayang iki apa Iki ape? ngono halusinasi ku langsung keramas. Kowe iki ra ngerti. Iki nek ngombe Iya, Mas. ngombe wedang kopi tanpa pentin. Ora sip ngono lho kok iso. Iki yo yo. Iki moto ora roh moto hidupnya to. Lah iya. Motone ora roh. Piye? Hidup selalu muntuk. Moto hidup. Iya. Padha karo Sulis, motone ra ngono. Hidup selalu gebres. Ayo. Kembang. Ayo Nduk, Lis. Oh nggih. Alis, Jal, iki kluthuk iso ora jeneng Lilis. saged Pak Minto. Ning kono ora Mas, mampu, aku. ning kene kudu mampu. Insyaallah saged. Aku kalem, Mas. Wis to, aku ya kalem to. Sing penting ade iki kalem-kalem, sing penting ulem. Yo. Kembang. wae watu On. Ya. On. Ya, heeh. Ya. Wis aku lek wis ya. Ayo Kalem Lis. ya, Mas. Oke ayo. Guna. Nah, tenan kok. Piye to Mas nyantol kok ora? Sementara nek kecepet.
Mulane ini mak. Ya Lah diujar, iya to piye to diujar jane? sik diujar. Setrummu ki jane kuat apa ora to? Gekno jreng tenan Mas, ben Ah, enak. sering tenan Mas Yudi. Nah, Jreng ya. Jreng tenan. Mboten niki anu jujur iki lho. Des. Jreng tenan. coba. Ya. Capita. Guna jreng. Oh. Piye, Mas? Jrenge niku jidor. Ndak Des, bener. des, des. Des Mas, Nah, jreng. des. Des. Ngoten lho. Des. Mengke aja didalakne kok kena des nyamuk des Aedes. Des ngono jajal. Tenan Guna Mas. Dadi. Dadi Pak ya dadi. des. Ah, ngene lho. Jese kurang kompak no. Sing banter Pak, sing banter. Yo, yo. Dak Gunung. Saestu. Des. Rasane piye? Wis, aku wis Ya gur nyenggol tok makwil ngono kurang mantep lho, Mas. Kurang mantap. Kowe Kurang rada maju, kowe rada maju. Duh. Rada maju. Ya. Tuh blangkon. Macitan. Yuk langsung. Blangkone cepet ben ketok. Lanang tenan ngono lho. Pacitan ngono lho Iya, jajal. iya, iya. Ngono jajal. Blangkon. Ini nah kuwi digalekne wong Iya. loro iso cantik-cantik Oke. iso. Yo. Bisa. Ayo. Was. Oi. Nek. Damai rono, damai rono. Nah, wis ganteng entuk loro to, gojekno sing wedok. Sing wedok gojeki sik kuwi. Wah, elok. Mas. Penak to bojo loro gentenan? Penak Ngene to, iki ya Mas. ning ati semarem lek sebar karo sampean. Bar karo sampean ngene iki ning ati ki kaya lega. Dadi diapa-apakne iki. Pancen nek bar ngono iki kudu keramas aku. Oh ya, Mas. Ya. Ambune ben wangi ya, Mas. Ya apik wonge sing ngerti karo tatanan agama, sawise saresmi karo bojo kudu kramas. Nek wis keramas. Kuwi secara syariate kudu kaya ngono kuwi. Terus kita ngaten. Ya. Mas, iki lho, Mas. Tak tak tung tak ini tak tak tung tak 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 di sini di sini. Gocek ana sewengi wis ping pindho lho bocah iki. Berarti nek bar ngono kuwi kudu keramas. Kramas. Mas ya. Sregepe ya Allah. Nggih. Sewengi ping pindho iki. Mataku pedes iki. Bos. Sewengi ping pindho iki. Ya luwung to ping pindho. Wis ping peh ya ampun. Lah, tak golek ning nggon. Wah, rambut kok gak muntuk belas iki piye to? Gocek. Rambut kok ora muntuk belas. Kena tak samponi sik iki lho. Terus masak. Iku rotok tenan rambutku. Lah wong rambut kok ora muntuk belas iki lho. Nggih. Dianduki, dianduki. Yo ngalah mesakne. Ayo kene Mas. Lah sing perhatian oke kaya ngono. Ademu ndi ademu? Iki lho. Mas sarung Mas nah. Iki lho. Ade ndi Mas Ade? Iki sing mbok gawe mesti samu kedaluarsa iki. Lah ngopo? Iki lho adae. Kayak coba dong, lapono kayak masmu kayak jajal. Ngelapi lah, ngono mlaku. melek. Ngono kuwi lah iso. Lah ketok bagus, seger neh ngono Sik kuwi. beri Mas, mripate tak damu kene. Yo, Tak sebule ya. Ning mbok sebul lilatmu ketut. Ngono kuwi. Ya lanjut.
panas janjine piye Mas mepet Peh, kowe entuk anduk kok ndi, Mong? Lah kok gelis entuk anduk? Aur iki. Anduke sapa? Pun yang beli tak gawe. Lah iya Mas kok enek anduk lho Mas. janji ki sandukku sing dikira Lha njupuk iki kapan kuwi mau? Aduh kok Ning semapir to mriki. Ning hukum karma tetep berlaku. Hukum karma iki ra ngantek suwen-suwen tahunan. Akan terjadi hukum karma. Lah kok saged, Pas? Aja golek blangkonmu lho kowe. Bosok ra kowe. Bosok ra kowe. Wis ora enak andukmu kok gawe kaya ngono andukku. Yo kalau balik ini. Moh. Peken moh aku. Yo, bablaske. Sik, lakonku lho ndi. Ora ngurus blangkon. panas udan aling-aling Lakonku ndi, Pak? Lha blangkonmu ning kene malih lho. damel reak mboten Pak damel reak mboten Mboten. Alusan Mas, tung det tung tung tung. guna Marai sing ngendang. Yen gawe masker aja dicampur kates. Di naker semakin sukses. Amin. Min. Tuh, Wis. ngono tok to. Wis. Wes lesu kok, lesu. Mbok semak kok. Loh, wah aku lek yo goleke julak-juli ra kitang sak rambahan. Iya, iya, Tapi nggih saenipun ngeten iki Iya, kok. iya. Saenipun ngeten iki. Anu ngepaske wektu. Natyan Nadyan Lakonku ndi? wadon saretno ya ya ya. Suwo. Ya, kaya ngapa? Tembang bajing loncat diaturke Mbak Ani sing kepareng jumeneng. Dados, yo. Citandulinan coba dong. Oh tetep bakso ya? Bajing loncat kastana aduh ya tapi lama terus nanti bajing loncat
ras pantes minger lungguhe Mas Jog Lidik, Mas Jog Luduk. Nggih, Pak. Wancine sampun sawetawis dalu menika parang badhe munjuk atur matur dhateng Kemengku Gati mliginipun Bapak Kadin Ketenaga Kerjaan dan Transmigrasi monggo wekdal kagem panjenengan. Sek. Blangkonku terus diseni bluluk. Lho, aku kena ginjangan ngisuk to kok iso Iya. maksan. Kayak iki sepete kelet kabeh. Nah, Iki Mas Minto. nggih. Yektosipun namung nelaken gung panuwun ingkang tanpa pindahan wondene kula. Nggih. Dalu menika mundi dawuh saking beliau Bapak Kepala Dinas Pak dari Agus. Disnaker, Bapak Agus. Mugi-mugi apa yang menjadi harapan untuk warga masyarakat Tulungagung dengan adanya Disnaker bisa membantu dan memfasilitasi ketenaga kerjaan. Mugi-mugi sedaya lumampahipun kanthi sae ngantos ing benjang tindak luar negeri ngantos ing benjang kondur wonten ing tanah Jawi. Amin. Jadilah warga masyarakat Tulungagung yang hebat, jadilah warga masyarakat Tulungagung yang cerdas. Bahwasanya kalau kita berangkat ke luar negeri, ini jadikan TKI yang legal, bukan TKI yang ilegal. Nah ini, Ah, tetap kita ingat bahwa di rumah kita selalu ditunggu dengan keluarga kita masing-masing. Amin. Nggih, Nduk. sembah nuwun Mas Minto. Nggih, monggo nderekaken jengkar panjenengan, Nduk. Nderek ingkang sinuwun. Ayo, ndak nderekake, Yung. Kandhane kang